Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin derek salam sepindah malih nggih. Sing jawab salam kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Putra-putrine solih solihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga RT 38 RW 08 Dusun Sumber, Desa Prigi, Kecamatan Watukumpul. Ingkang kawula hormati Bapak Jati Mustika Dani SSTP selaku Bapak Camat Watukumpul. Ingkang kawula hormati AKP Sunarto S. Sos selaku Kapolsek Watulimo. Ora usah marah-marah. Wis ngerti Watulimo. Ngono ae ribut Watulimo, Watulimo. Tak lupa ingkang kawula hormati Kapten Infanteri Fajar Setiawan selaku dan Ramil Watulimo. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Abdi Manap SAG MSI selaku Kepala KUA Watulimo. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Imam Muslim Eshud selaku Kepala Desa Prigi, Bapak Ketua PAC GP Ansor Watulimo. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Ranting Nahdlatul Ulama Prigi Bapak Haji Romelan Sijo. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Muslimah dan Fatayat Desa Prigi, Ketua Ranting Muhammadiyah Desa Prigi, Ketua Takmir Masjid Jamiyatul Muslimin Sumber Prigi. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Takmir Masjid Jami' Nurul Huda Sumber Prigi, Masjid Rahmatullah, Masjid Al-Hakim, Masjid Nur Hidayah, Masjid Mutahhirin, Masjid Baitul Muslimin, Masjid Bahrun Najam, Masjid Al-Hidayah. Tak lupa ingkang kawula hormati Saudara Rianto saking Margo Mulyo, Saudara Solihuddin Ghazali Sumber Prigi, Saudara Dian Sumber Prigi. Jabal Nur Ngetal. Oh, Jabal Nur niku grup sholawate. Grup sholawat Jabal Nur saking Ngetal, Trenggalek. Ngetal. Oh, Ngetal. Tak lupa ingkang kawula hormati tokoh masyarakat Desa Prigi lan tokoh agama sedaya ingkang tumut hadir mriki, jamaah ugi, mugi-mugi sing menyempatkan tenaga, pikiran, hartanya untuk acara pada malam hari ini pinaringan sehat awake. Panjang umure. Lancar rezekine. Lunas utange. Akeh duite. Akeh bojone. Alhamdulillah. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah secara lengkap, mantap, utuh. Bukti bahwa rasa syukur kita tiada batasnya. Monggo bareng-bareng. Alhamdulillahirabbil. Karena pada malam hari ini kita semua bisa bertemu, berkumpul, bermuajahah, berma'iyah, kumpul sareng. Yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Niki insya Allah sedaya sing mriki sehat nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Alhamdulillah. Dompete? Sing dompete mboten sehat, kula dongake mantuk pengajian, dompete tebel isi duit. Karena pada hakikatnya manusia yang paling bahagia bukan yang paling banyak hartanya, bukan yang paling tinggi jabatannya, tapi yang paling banyak syukurnya. Alhamdulillah. Nek jenengan semerap, Bu, ana wong duwite akeh, kaya raya, tapi gak duwe nikmat waras. Sedih, seneng, napa susah? Susah. Ana wong awake sehat, tapi ra duwe duwe. Seneng napa susah? Susah. Nek ngomongno susah, sedaya padha susahe. Cuman mboten ketinggal. Sedaya padha-padha gadah masalahe, cuman gak ketok. Nggih napa mboten? Jenengan muni uripe wong liya kaya enak, wong liya ningali uripe jenengan kaya-kaya enak. Nek fokus nanggone susahe ora bakal ketemu enake. Makane dikengken fokus tenggene nikmate. La in syakartum la azidannakum. Yang bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum, yang kufur, kufur itu tidak bersyukur, rumongso kurang, merasa tidak cukup, merasa kurang penak, merasa kurang duit, merasa kurang sak sembarange. Bukan hanya nikmatnya yang dicabut, tapi Allah akan mengirimkan azab. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Na'udzubillahi min dzalik. Ana wong ki rapati duwe duit, ya biasa-biasa uripe. Tapi bahagia, guya-guyu. Hati senang walaupun tak preketek. Loh, ana wong soge mergo kurang syukure sampai ora duwe nikmat sing jenenge waras. Duwite akeh tapi gak waras. Guyang-guyu. Makanya piyantun ingkang paling bahagia adalah yang paling lapang dadanya, yang paling lapang dadanya, yang paling banyak syukurnya. Alhamdulillah. Nah, jenengan sampun nate ketemu kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca. Entah di depan, di tengah, atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi bagi khusus sholawat niki, sementara kula mboten diiringi napa-napa riyen, mboten dibekingi kalih sinten-sinten riyen, khusus sholawat niki fokus teng suarane jenengan sedaya. Tidak sampai 5 menit, 2 sampai 3 menit saja. Sak menika istiqomah sing mesti kula beto, sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Tapi sederenge kula nderek tanglet rumiyin. Kula manut tradisine wong Galek mawon. Biasanya teng Trenggalek mriki nak pengajian kados ngeten diluk napa suwe? Suwe. Emang suwine jenengan biasanya nek pengajian jamiah menten mantune jam pinten? Kula manut tradisine jenengan kok. Nggih, biasane tradisine nek nang kene buyare jam pira ngoten mawon. Jam pinten biasane, Bu? Ah, subuh. Yo ndomble lambeku yu. Alhamdulillah. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahlil badri ya Allah. Moga. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Karena apa kok meringis iku? Lho sing hadir mriki sedaya lak calon jenazah to nggih? Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Semuanya mati. Isma syi'ta fa innaka mayyitun, uripo sakarepmu tapi ilingo awakmu bakale mati. Sebelah mriko mati. Sing mriki mati. Ngarep kula mati. Apa maneh sing nyelempit-nyelempit nang ngarep omah ngene? Mati. Sapa muni sing nyekel mic iku? Lho, sing nyekel mic. Keri-keri. Cuman ngeten, Bu, bedanya sedaya ingkang hadir tenggene mriki samanya pasti mati, bedanya yang membedakan adalah amal yang akan kita bawa. Ngoten nggih, Bu, nggih? Dalu menika monggo diniataken kesaenan, jenengan mriki golek keapian, kula nggih ugi golek keapian. Kalih panitia dikemas dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti sekarang kita sudah masuk di bulan yang istimewa, nggih menika bulan Rajab. Yang dimana kalau kita sudah masuk pada bulan Rajab, ini menandakan bahwa kita akan memasuki bulan yang paling ditunggu-tunggu setelah Rajab dan setelah Sya'ban. Napa menika wulane? Wulan Ramadan. Napa sih, Bu, kok kudu ana Rajabe dhisik? Apa sih, Bu, kok kudu ana Sya'bane dhisik? Ternyata, Bu, Rajab kalih Sya'ban niki wulan sing ugi istimewa yang dimana ketika orang itu melakukan amalan di bulan Rajab dan Sya'ban, pahalanya ditikelno dadi loro. Dilipat gandakan jadi dua. Setiap jenengan ngelakoni amal, ana wong sedekah 100.000 berarti oleh ganjaran 200. Ana wong sedekah 200.000 berarti oleh ganjaran 400. Ditikelno dadi loro. Tapi bukan hanya pahala yang dilipat gandakan jadi dua, dosa pun juga dilipat gandakan jadi dua. Perjalanan Isra Mi'raj ini perjalanan yang istimewa. Nah, jenengan semerap tenggene wulan Rajab ini banyak sekali kejadian-kejadian tentang kejadian nabi-nabi yang terjadi pada bulan Rajab. Termasuk Nabi Adam itu diturunkan ke dunia juga terjadi pada bulan Rajab. Nyuwun sewu, Bu, di bulan Rajab ini ada perjalanan yang dikatakan istimewa. Kenapa? Karena pada perjalanan ini Rasulullah pertama kali mendapatkan perintah sholat. Berarti perintah sholat pertama kali diterima oleh Nabi Muhammad ketika pada bulan Rajab. Yang dimana kita namakan ini perjalanan Isra Mi'raj dari Masjidil Haram. Tenggene Masjidil Haram niku teng pundi, Bu? Mekah. Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa niku teng pundi, Bu? Sapa muni Madinah iku? Masjidil Aqsa niku Palestina. Palestina niku pundi? Watulimo belok kanan. Terus. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa naik ke langit ketujuh, Sidratul Muntaha. Kenapa perintah sholat ini menjadi istimewa? Rasulullah menerima perintah puasa melalui malaikat Jibril. Rasulullah menerima perintah zakat melalui perantara malaikat Jibril. Tapi khusus untuk sholat, Rasulullah sing moro. Moro itu apa ya? Moro itu ya moro. Apa ya moro itu? Teko, teko. Galek mriki basane ngapak napa mboten? Mboten nggih. Berarti napa nek moro, napa moro? Teko. Galek niki basane halus napa kasar? Ah, lah gayane halus sapa? Rasulullah langsung yang datang menemui Allah. Loh, niki ora deme-deme, perjalanannya langsung dipanggil. Kalau semua perintah melalui perantara malaikat Jibril, khusus perintah sholat Rasulullah yang dipanggil langsung. Dan nyuwun sewu, Bu, perjalanannya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha langit ketujuh hanya ditempuh dalam waktu tempo satu malam. Yang dimana ketika Rasulullah mengatakan ini pada penduduk Mekah, ora ono sing percaya. Kok iso? Mung sewengi tok. Sopo Muhammad iku tiba-tiba ngomong perjalanan dari Masjidil Haram Mekah nanggone Palestina mari ngono nang langit ketujuh hanya ditempuh dalam waktu tempo satu malam. Sopo sing kate percaya? Mboten wonten. Untungnya Rasulullah punya sahabat-sahabat yang solid. Sing nyuwun sewu percaya kalih Kanjeng Nabi. Nak jenengan semerap, Bu, Rasulullah itu punya sahabat terdekat. Ada empat. Siapa saja? Abu Bakar, dijak ngomong kok ndeweh ae. Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Utsman bin Ali bin Abi. Ketika Rasulullah diuncali watu, diuncali itu grup iki lho apik dilempar, mburi lho disawat. Ketika Rasulullah dilempari batu oleh penduduk Mekah, siapa yang pasang badan? Sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Makanya nyun sewu, perintah sholat niki ora demeh-demeh. Nek ono wong kok nyun ngapunten, tenggene Watulimo mriki sholatnya berapa waktu ya? Oh lima, podo berarti kayak Surabaya. Loh, nyun sewu Bu, ya sapa ngerti. Mari pengajian kene sholatnya dadi 6. Perintah sholat ini menjadikan istimewa. Kenapa? Bahkan ketika Rasulullah mau melakukan perjalanan Isra Mi'raj, itu Rasulullah dibelah dulu dadanya. Diresiki rumiyin. Dibersihkan dulu, memastikan benar-benar suci. Memastikan badhe ketemu kalih Gusti Allah, menerima wahyu ingkang paling perintah yang paling sae, perintah yang paling penting nggih menika perintah sholat. Ana wong muslim amale kate dihitung. Salat napa mboten? Mboten, ra sida dihitung. Neraka. Ana wong muslim, wonge rapati apik karo tanggane, tapi sing pertama kali dihitung salat rumiyin. Salat apa ora? Salat lagi ngitung liyane. Oh iki rapati apik karo tanggane, neraka. Kira-kira jenengan pengen mlebu surga napa neraka? Surga nggih. Nggih ketinggal kok wajah-wajah ahli surga kabeh. Ya nek sida. Ya kira-kira sida napa mboten? Oh sida mawon. Ya mboten napa-napa sida. Cuman ya suruh ke sebelah ndi ngono. Cuman kan kadang-kadang kula jenengan nyiapne kurang. Salat kurang. Mboten jenengan, kula. Kula jenengan bareng-bareng sering nglakoni maksiat, kadang-kadang ora kerasa. Ninggal salat gampang. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. No pengalaman. Ngono kadang sembahyang digandeng-gandeng. Usolli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Allahu akbar. Iku dicatat karo malaikat wong gendeng. Sembayang digandeng-gandeng. Loh terusnya sholat angsal digandeng. Itu hanya rukhsah, keringanan untuk yang sedang melakukan perjalanan jauh. Loh, kula mboten kok bersembayang. Kula niki repot, sibuk. Loh, nyun sewu Bu, ternyata orang yang sibuk dan dalam perjalanan atau yang biasa kita sebut musafir, itu boleh menggabungkan sholatnya. Boleh, boleh. Tapi ada tata cara dan syaratnya. Ono sing jenenge jamak. Napa Bu? Jamak. Jadi ono rukhsah, ada keringanan yang namanya jamak ketika jenengan melakukan perjalanan jauh. Salat yang boleh dijamak, dhuhur kalih asar, maghrib kalih isya. Kula baleni malih. Dhuhur kalih asar, maghrib kalih isya. Angsal digabung, angsal. Misale kula kadose mengke niku ribet. Tenggene perjalanan jauh, tenggene perjalanan mboten saged salat, mboten wonten wektale. Jenengan milih tak salat nanggone duhur, duhur saasare. Angsal, angsal. Kalau di awal waktu namanya jamak takdim. Napa Bu? Takdim. Nek ning gone akhir waktu niku maksudnya ngeten Bu. Duhur kali asar sing waktune akhir pundi? Asar. Maghrib kali isya sing waktune akhir pundi? Isya. Nek asar kali isya namanya jamak takhir. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Oh. Gak jelas. Yang boleh digabung duhur kali asar, maghrib kali isya. Berarti nek kula salate waktu duhur, berarti namanya jamak takdim karena dia di awal. Kula tak salate nanggone wayah isya, berarti jamaknya jamak takhir. Dan kalau misalkan jenengan dalam bepergian, kula salate pas maghrib kula tenggene dalan, engko tak salat wayah isya, tak jamak takhir. Engko pas wayah isya wae dijamak tenggene jamak takhir. Kok ternyata nyun sewu Bu, jenengan jamak takhir niki wau kan isya. Jam 10 wis nyampe omah, mengko ae lah tak jamak, tak sholat ning omah. Angsal napa mboten? Mboten. Jadi kudu ning gone dalan. Karena apa? Kalau jenengan bawa sampai rumah, status musafirnya sudah hilang. Ora oleh, jadi sembayangnya kudu ning dalan, kudu sadurunge nyampe tenggene griya. Do you understand? Reketeng. Oh, berarti sholatnya oleh digabung ya? Ya wes, aku tak iki sembayang Isya, engko tak sembayang subuh saiki, engko subuh cek ora usah tangi. Angsal apa mboten? Mboten. Oh, muni angsal iku lho. Nak subuh mboten angsal dijamak, makane wong sing saged tangi subuh niku kan piantun ingkang istimewa. Apa maneh tangine sadurunge subuh, biasane dungane mandi. Semerap mandi? Mandi itu adus-adus. Manjur. Aja meringis jenengan. Mujarab. Loh, terus kula melakukan perjalanan jauh sholatnya digabung. Nggih. Lah lek kula tetep sibuk, wis tetep repotnya luar biasa. Ya napa? Ada keringanan lagi. Apa? Qashar. Kalau misalkan jamak itu menggabungkan waktu sholat, kalau qashar meringkas rokaat sholat. Jenengan bayangke, Bu, sholat patang rokaat wae jenengan kadang ora sampai 5 menit. Iku lho sik oleh diringkes, namanya qashar. Loh, nek misalnya kula pengen gabung, jamak kali qashar, digabungkan terus rokaatnya diringkas, pancene menungso. Jaluke sing enak-enak tok. Kira-kira angsal napa mboten? Angsal. Waktu sholat digabung, katik rokaate diringkes. Duhur rokaate papat diringkes dadi loro. Asar rokaate papat diringkes dadi loro. Maghrib rokaate telu diringkes dadi, sapa muni 1,5 iku? Maghrib mboten angsal. Berarti yang boleh diqashar hanya rokaat yang jumlahnya 4. Napa mawon sing jumlahnya papat? Duhur, asar, isya. Boleh diqashar, boleh. Lah terus pripun? Burine, niat burine berarti ngeten. Misalnya jenengan sholat duhur, waktu duhur berarti kan jamak takdim. Niatnya pripun? Jam'a takdimin qashron lillahi ta'ala. Jenengan niku mendelik niku paham napa ndewe? Ngene lho, Yu. Nak menggabungkan waktu sholat duhur kali asar namanya jamak. Kalau meringkas rokaat sholat itu namanya qashar. Yang boleh diringkas rokaatnya hanya yang rokaatnya 4. Kula mengke tak sholat, iki duhur iki koyoke wis ribet iki ra iso sholat, aku meneh sholat nang wayah asar. Berarti niate jamak takhir. Rokaate diringkas angsal, angsal. Berarti duhur loro, asar loro. Niate burine ditambahi jam'a takhirin qashron lillahi ta'ala. Do you understand? Yes, sapa? Wong sik ana keringanan kaya ngono wae lho. Kadang-kadang kula jenengan tasik ninggal salat. Wis repot karepe dhewe. Repote dadi pedagang. Salate digawe gampang. Apa maneh dagangane laris durung sembayang ngakune. Wonten apa kata? Biasane wong sing kaya ngono iki kudunge werna coklat. Ya sampean doleki nek wonge kudunge werna coklat wae urung salat ngakune wis iku. Ya. Ya nek ora werna coklat biasane kudunge werna putih. Ya. Ya nek ora werna putih biasane kudunge werna ijo-ijo. Ya. Nek ora werna ijo biasane kudunge werna abang, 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 abang. Ya nek ora werna abang biasane kudunge werna pink, pink ora. Nek ireng mboten. Kok dalu iki ana wong melu pengajian kok gawe kudung ireng, berarti wonge solihah. Enggak. Ana ibu-ibu kudung ireng malah selamat rek. Makanya nyuwun sewu, perintah sholat ini menjadi perintah yang istimewa dan dosa paling gede nek misalnya ditinggal. Sak menika niki masjid nggih. Masjid napa namine? Baitus Salam. Jamaah teng masjid meriki sepi napa rame? Rame nggih. Alhamdulillah. Insyaallah. Berarti jamaah sing dugi tenggene mriki biasanya sing dugi nggih sak menten ngeten iki nggih. Alhamdulillah, luar biasa, salut kula, salut salut. Berarti jamaah sampai nang jobo-jobo ngoten nggih? Sampai gelar keloso. Alhamdulillah sampai penuh. Nang jobo-jobo. Ora ono sing nang jero blas. Padahal nyuwun sewu Bu, masjid niki itu adalah tempat yang tidak akan dihisab. Jadi masjid niku nek cara mlebu surga wis langsung mlebu surga. Serakate wis langsung mlebu surga. Bahkan masjid juga pernah bersaksi, akan ada orang-orang yang akan masuk surga bersamaku. Siapa dia? Sing pertama, wong sing gawene infak. Orang yang senantiasa berinfak kepadaku. Masjid niki wonten kotak infaknya napa mboten? Wonten. Kula semerap masjid sing gak ono kotak infake Masjidil Haram karo Masjid Nabawi. Masjidnya gede. Ora ono kotak infake. Nek nang Indonesia masjidnya cilik, kotak infake gede. Iku tanda kula jenengan dikengken ngisi. Ono kotak infak gede mek dilus-elus tok. Wih, cek gedene. Diisi. Karena apa? Masjid akan mengajak orang yang senantiasa berinfak kepadaku. Ngoten niku lho Bu, kadang-kadang kula jenengan lali. Wong wis disediani kotak infak ya ora ono sing ngisi. Kotak infak dibuka isine dhuwit cilik-cilik tok. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki tenggene mriki wonten wong medhit napa mboten? Nek basa Trenggalek medhit napa? Hah? Kecir. Mleceng. Tenggene mriki wonten wong mleceng napa mboten? Kathah. Tiange ndugi ten mriki. Biasane sing medhit ngoten niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak, aja Bu, aja jawab bapak-bapak, aja jawab ibu-ibu. Nek kula tanglet bapak-bapak napa ibu-ibu, jawaban bapak-bapak. Baleni maneh, wong sing biasane mlecing wonge bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing biasane wonge kedonyan wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Nah, wong wedok niku wonge solihah. Apa maneh tak delok wajah-wajah ibu-ibu iki, ya Allah. Kok cek lemu-lemune jenengan niku. Ningali bapak-bapak sebelah mriki kok wajahnya kaya ngenes kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Dia yang senantiasa berinfak kepadaku, itu yang pertama. Yang kedua, siapa dia yang akan masuk ke dalam surga bersama masjid? Jadi masjid yang bakal mlebu surga dhisik niku Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Setelah itu masjid-masjid lainnya masuk, nyusul. Sampai terakhir Masjid Baitus Salam. Di dalam terakhir, soalnya jarine mau jamaah penuh preketek. Sallu ala Nabi Muhammad. Siapa dia yang akan masuk ke dalam surga bersamaku? Dia yang senantiasa memakmurkanku. Ora iso duit, tenaga, ora iso tenaga, pikiran. Bahkan nyuwun sewu Bu, kalau jenengan tahu pada zaman Nabi dulu itu ada orang namanya Ummu Mahjan. Siapa Bu? Marjan piye to, Nduk? Mahjan. Ummu. Walah. Ya. Jadi ana wong iku jenenge Ummu Mahjan. Gawe hak Mahjan. Ana wong jenenge Ummu Mahjan, gawene ngresiki masjid. Dadi Masjid Nabawi niku sing ngresiki Ummu Mahjan. Setiap hari terdengar suara sapunya. Setiap hari terdengar suara beliau bersih-bersih. Sampai suatu ketika Rasulullah niki ora kerungu maneh suara sapune Ummu Mahjan. Ora ketok maneh wajahe Ummu Mahjan. Tanggal tenggene sahabat. Kok gak ono sing ngerti? Akhirnya tanglet tenggene sahabat sing biasanya teng masjid, diparani kali Kanjeng Nabi teng daleme. Assalamualaikum. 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 Kum. Kum kum. Nak wonten salam dijawab nggih. Sampun ngantuk napa dereng? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niku nek cara tradisi Surabaya, biasanya Assalamualaikum, waalaikumsalam, monggo monggo, pinarak pinarak, monggo, nggih, pinarak rumiyin, nggih, diunjuk-unjuk rumiyin. Nggih, monggo monggo, nggih, ket mau durung ditawani ngombe. Alhamdulillah, gak iso bukae, tolong. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Bahkan nyuwun sewu, Bu. Ketika Rasulullah ini bertanya pada sahabat-sahabat. Sahabat kabeh niki apa? Wong ana wong ngombe kok dadak sebelah kono muni wis, wis. Ketika Rasulullah datang pada satu sahabat dan bertanya tentang Ummu Mahjan. Sampeyan niki ngerti apa ora Ummu Mahjan iki nang ndi? Kok telung dina telung wengi aku ora krungu, kok kula mboten kepireng nggih suara sapune Ummu Mahjan. Saya tidak melihat di mana Ummu Mahjan. Sampai sahabat niki mau jawab, Jeng Nabi, Ummu Mahjan sampun meninggal dunia. Sampun meninggal dunia. Sampun meninggal dunia. Ummu Mahjan iki sampun sedo. Sampun sedo. Matur ngoten Kanjeng Nabi ngomong. Loh, Kanjeng Nabi ngendikan. Loh, Ummu Mahjan mboten wonten. Kok ra ono sing ngabari aku? Kok mboten wonten sing ngabari kula? Lah Ummu Mahjan iki sampun mboten wonten. Kok gak ono sing ngabari aku? Sahabat ngomong, "Jeng Nabi, Ummu Mahjan iki namung wong sing resik-resik masjid. Duduk pejabat, duduk orang terpandang, bukan orang terkenal. Ummu Mahjan iki mek wong sing gawene membersihkan Masjid Nabawi. Nek cara basane awak dhewe wong sing ngresiki masjid niku napa jenenge? Ummu Mahjan iki mek marbot Jeng Nabi. Lah napa kok sahabat dikengken ngabari jenengan wong niki nggih duduk wong terpandang, duduk tamu undangan, duduk sapa? Ummu Mahjan ini hanya orang yang membersihkan masjid. Terus Kanjeng Nabi, Ummu Mahjan niki piyanten ingkang istimewa. Mergo napa? Dia yang akan masuk ke dalam surga bersama Masjid Nabawi. Langsung Kanjeng Nabi gupuh-gupuh, semerap basa gupuh-gupuh. Gupuh-gupuh itu apa ya? Buru-buru, buru-buru. Apa nek basa mriki napa? Buru-buru. Akhirnya napa? Kanjeng Nabi niki buru-buru tenggene makame Ummu Mahjan, mantun ngoten Kanjeng Nabi sholat dan mendoakan secara khusus untuk Ummu Mahjan. Berarti saking istimewae wong sing memakmurkan masjid termasuk sing sedekah tenagane gawe ngresiki masjid. Do you understand? Lah kula niki kepengin berjuang ngurip-ngurip masjid tapi kula nek resik-resik wis ora kuat. Nek resik-resik ya duduk passione. Kula ki biasane iso awan bengi ya wis kadung sibuk masak. Berarti jenengan bondo tenaga. Tenagane damel napa? Wayah Ramadan. Niki masjid nek wayah Ramadan wonten tadarusan napa mboten? Wonten nggih. Biasane sing sergap tadarusan bapak-bapak napa ibu-ibu? Ora anak-anak. Masjid sak menika nak wayah Ramadan biasanya ono tadarusan, jenengan bondo tenaga. Ngurip-ngurip berarti sing bagian nyiapi majanan. Napa? Majanan iku napa? Majanan itu makanan suguhan sing gawe darusan iku lho, Bu. Takjil nggih. Kalau oh ya wis ora apa-apa, nggih jenengan sing bagian niki nyiapi takjilane. Jenengan sing bagian tumbas panganane. Eh, arek-arek iki kok dalu tadarusan, engko tak siapi duren lah. Berarti jenengan bondo tenaga niku wau lho. Bondo tenaga damel berjuang ngurip-ngurip agamane Gusti Allah. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya saged mlebet swarga kabeh. Bareng-bareng gandolan kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Bahkan nyuwun sewu Bu, pada hakikatnya kita melakukan sholat itu kan untuk kepentingan untuk awak dhewe, untuk kepentingan diri sendiri. Nek cara kasarane ngeten Bu. Jenengan mboten sholat, Gusti Allah mboten rugi. Sing rugi awake dhewe. Jadi untuk kepentingan diri sendiri. Jenengan mboten sholat, ngapunten Bu, gak ono sing rugi sak liyane awake dhewe. Wong kula jenengan nek lagi kena masalah susah sumpek, napa kok sholat mergo cari ketenangan. Pada hakikatnya urip kan golek ketenangan, golek kebahagiaan. Makanya nyuwun sewu Bu, wonten ulama asmanipun Syekh Adil Ali bin Ali ngendikan, nek kepengin tenang sak liyane salat, nek kepengin atine tenang diparingi kebahagiaan, kuncine nopo? Sing pertama ridho. Nopo Bu? Nopo Bu? Niki sampun ngantuk nopo dereng? Kunci pertama ridho. Wardho bima qasamallahu laka. Ridho atas semua keputusan Allah, ridho atas semua takdir Allah. Termasuk jenengan dikengken sholat, berarti wis ridho. Ya Allah, kula niki hamba, kula tak ngelakoni sholat. Dikengken sholat 5 waktu, syukur-syukur sak liyane 5 waktu. Ridho, wardho bima qasamallahu laka. Jenengan ketemu ana wong sumpek, akeh masalah. Sing pertama kali dilakoni napa? Ridho. Nek tenggene Surabaya niku Bu, ana syairan kados ngeten. Salat cakak agama sing durung salat padha lakona. Ayo mong kari muni no mburine gak gelem yu yu. Muni no ngono lho yu. Mburine kek ino nggih. Baleni maneh. Salat cakak agama durung. Sing durung salat padha lakona. Iki bener. Salat cakak agama. No. Maksiat penyakit agama, sing seneng maksiat padha lere. Asli budaya Surabaya duduk watuli. Sapa muni Yono iku? Yono. Sing salat muga-muga umure dawa. Amin kok eno iku lho. Sing gak salat nang so. Sapa muni mati ya iku? Nang salat. Terus ana gabungane. Napa menika ana jula-juline? Mula salat ayo dilakoni, dhuhur lan asar aja nganti lali. Iki piye ya grup Banjari, aku nyanyi ora ditah. Ya, tabuana. Niki mas-mas napa bapak-bapak niki? Mas-mas sok brengosen. Mula salat langsung mlebu ae ya. Ya. Sing salat sik aja mlebu dhisik. Mengko mlebune mula salat ngono. Lagune mek iku tok. Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali ngono tok. Lah kok dhewe kabeh ngene iki. Sing salat muga-muga umure dawa. Amin. Sing gak salat nang salat mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah, ya Allah. Nyanyi tak enak-enak no. Kono mek ngene tok. Biasane ngapunten Bu, nak jamaah nyuwun pengajiane suwe, biasane ngene. Subuhane aja kerinan ding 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 bret. Ngono. Ora kaya jenengan, wayah nyanyi mek melok ngene tok. Ora ono sing tepuk tangan. Biasane subuhane aja kerinan. Ngono. Napa? Baleni. Moh. Emang nek kula baleni jenengan purun tepuk tangan? Saestu. Saestu lho nggih. Tak baleni maneh bagian akhir mengko langsung tepuk tangan. Ya Allah sing tepuk tangan tak dungakno iso budal haji. Iso budal umroh. Ya Allah sing ora tepuk tangan jenengan paringin tote mambu basin. Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan. Tepuk tangan koyo wong akeh hutang. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti nek kepengin tenang, kepengin bahagia, terus Syekh Adil menika sing pertama adalah ridho. Termasuk ridho atas segala keputusannya Allah. Jenengan diuji kaya apa? Ridho. Jenengan diparingi ujian kaya napa? Ridho. Kalau jenengan tahu Bu, ada nabi yang doanya selalu diijabah oleh Allah, tidak pernah ditolak. Siapa? Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Doanya tidak pernah ditolak. Kenapa? Karena Al-Baqarah 124, wa idzi batala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Kenapa doa Nabi Ibrahim tidak pernah ditolak? Karena setiap kalimat-kalimat yang diberikan kepada Nabi Ibrahim, setiap perintah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim tidak pernah mengelak. Mesti muni, nggih. Him rono, nggih. Him rene. Ngono ya? Nggih. Ngene ya? Nabi Ibrahim sama sekali tidak pernah menolak. Bahkan nyun sewu dalam kondisi terpuruk sekalipun. Jadi Nabi Ibrahim itu pernah dalam kondisi benar-benar diuji. Napa nggih basane niku? Diuji imannya. Lah, maksudnya pripun? Nabi Ibrahim niku nyuwun anak lami, mboten diparingi kalih Gusti Allah. Nembe diparingi putra Ismail, dadak dikengken deleh nang nggene Bukit Bakah. Bukit Bakah itu sekarang Mekah. Mekah saat ini penak. Dulu Bukit Bakah tandus, tidak ada makanan, tidak ada sumber mata air. Mboten wonten napa-napa. Cara akal mati, diuji keimanannya. "Hem, anakmu deleh tenggene Bukit Bakah." Kalian Nabi Ibrahim, "Mboten napa nggih?" "Nggih." "Delen kono ya?" "Nggih." Nembe mantun diuji kados ngoten, Ismail rada gede titik, dikengken beleh. "Hem, belen anakmu ya?" "Nggih." Ayo jenengan po tak kengken. "Pak, belen nggih anake jenengan nggih?" Loh, bahkan keimanannya bukan hanya terdapat pada Nabi Ibrahim saja, sampai keturunan-keturunannya semuanya imannya baik. Nabi Ismail, kabeh anak-anak solih solihah. Karena doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas solihin." Pengen sedaya keturunannya anak-anak solih solihah. Tidak ada yang solih solihah, Bu. Soleh kabeh keturunan Nabi Ibrahim. Ismail, Nabi Ismail, soleh. Bahkan Rasulullah itu juga keturunan Nabi Ibrahim. Nyuwun sewu, Bu, Ismail kate dibeleh, ditakoni bapake, "Nak, aku dikongkon beleh awakmu, Nak, karo Gusti Allah." Napa jawabannya Ismail? "Ya abatif al, satajiduni insyaallah minas sabirin." Wahai Papa, kalau memang ini adalah perintah Allah, lakukan, Papa. Lah, emang wong Trenggalek nek nimbali bapake napa? Hah? Pak, lah ya yo gak apa-apa sih, "Papa kemana tandur? Papa kemana ngaret? Mama, mama, mama kemana ngengejangan?" Wahai Papa, kalau memang ini perintah Allah, jenengan lakukan, Papa. Niku Nabi Ismail. Ayo coba arek-arek Watulimo. "Nak, Bapak dikongkon beleh awakmu, Nak." Jare anak, "Yo Bapak, Pak, oke tak beleh." Mergo napa? Tingkat kesolehannya tidak ada. Tapi nek Nabi Ibrahim, semua anak-anaknya soleh solehah. Makanya nyuwun sewu, Bu, doa Nabi Ibrahim tidak pernah ditolak. Berarti jenengan nek kepengin dungane ora ditolak, apa kuncinya? Ridho. Wardho bima qasamallahu laka, melakukan apa yang Allah perintahkan, menerima semua takdir Allah. Ya Allah, kok kula diuji ujian kados ngeten iki, kula ora kuat, ya Allah. Apa pertama kali yang dilakukan? Ridho. Padha kados ngeten, Bu. Ana wong wedok kepengin duwe bojo sing ganteng, putih, dhuwur. Sapa muni sapi? Ganteng, putih, dhuwur, sapi. Oh iya. Ya Allah, kula kepengin duwe bojo sing ganteng, putih, dhuwur, apa maneh? So, kula kepengin duwe bojo sing ganteng, putih, dhuwur, sogeh, soleh. Ternyata kalih Gusti Allah diparingi wonge bojo sing wonge endek, wajahe elek, irunge pesek, motone benyek, disosor. Sapa muni ra iso melek? Jaluke sing ganteng, putih, dhuwur, soleh lan soge. Ternyata kalih Gusti Allah diparingi sing elek, endek, pesek, motone benyek, disosor bebek, ra iso melek. Ngamuk kalih Gusti Allah, "Ya Allah, kula kan kepengine sing ganteng, putih, dhuwur, soleh lan soge. Lah, kok sing diparingi kok model kados ngeten." Nyuwun sewu, Bu, apa yang pertama kali dilakukan? Wardho bima qasamallahu laka, ridho. Dan ini juga didukung oleh ayat Al-Qur'an. Asa an takrahu syai'au wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'au wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi jenengan membenci sesuatu, tapi menurut Allah itu baik. Bisa jadi jenengan menyukai sesuatu, tapi monggo Gusti Allah, ojo, iku elek. Jenengan kepengin bojo sing ganteng, putih, dhuwur, soleh. Ternyata kalih Gusti Allah diparingi sing kados ngoten. Ternyata, Bu, wong sing elek, endek, irunge pesek, motone benyek, ra iso melek iki mau, wonge soleh, tanggung jawab, penuh dengan kasih sayang, duwite akeh. Wonge rajin. Ternyata sing ganteng, putih, dhuwur niki ternyata wonge males. Eh, kok iso maling iku lho? Males kok iso maling iku lho. Wong rajin ya laman katanya, walah Watulimo, Watulimo. Wonge males, dikongkon nyambut gawe ra gelem, isuk turu, awan turu, sore dalu, engko tangi-tangi dolenan HP. Ana wong lanang kados ngoten? Kathah. Tiange dugi ten mriki. Ya, pokoknya sing kopiahe warna ireng ta putih ngono. Isuk awan bengi turu, tangi-tangi sing dicekel HP. Awas, Bu, hati-hati. Nak bapak atau ibu isuk awan bengi sing dicekel HP, anak-anak ki bahaya. Tantangannya arek-arek saiki ku luar biasa, Bu, lewat HP. Nek saged lare-lare niki yang diperdengarkan, yang dilihat, yang dikonsumsi adalah kebaikan. Soalnya lagu-lagu saiki renor-renor karu-karuan lho, Bu. Cuwilik-cilik lho sok pinter-pinter. Yang berlalu soba abo. Astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billah. Sing turu dikongkon monitor ya tangi. Karena tantangan luar biasa. Makanya nyuwun sewu, Bapak Ibu, paringi contoh kagem putra putrine. Karena bagaimanapun juga anak akan mencontoh, melihat dan mengamati apa yang orang tuanya lakukan. Do you understand? Sampun ngantuk napa dereng? Syekh Adil Ali bin Ali mengatakan, sing sampun jenengan niki mawon istirahat monggo. Ora maksa. Sing pertama, Syekh Adil Ali bin Ali mengatakan bahwa nek kepengen tenang, kepengen bahagia, sing pertama kudu ridho. Wardo bima qasamallahu laka. Yang kedua, nek kepengen bahagia lan tenang, setelah ridho, apa yang kedua? Lapang dadanya, banyak syukurnya. Kula baleni malih, lapang dadanya, banyak syukurnya. Akeh wong gak bahagia mergo ora syukur. Syukur niku napa cukup namung ngucap alhamdulillah mawon? Mboten. Ternyata salah satu bentuk syukur adalah dengan cara memanfaatkan nikmat yang sudah diberikan. Padha kaya wong kaya ngene, Bu. Niki kan rada napa, kadang rada rame. Aku nyapa kok skincarean barang. Aku ora katik skincarean, aku ya wis bersyukur kaya ngene iki teko Gusti Allah kaya ngene, aku ya wis bersyukur. Padahal orang yang pakai skincare itu juga bentuk syukur. Duh, kok preti kula ya apa sih yu? Duh, kula niki mboten lagi anu. Dadi ngene, orang yang sedang pakai skincare itu juga bentuk syukur. Kula nggadah nikmat kados ngeten, kula paringi skincare, kula rawat. Jenengan iki masuk napa mboten to, Yu? Lah iku mau muni pret ngopo, Yu? Itu cuma contoh. Ana wong wedok muni, "Aku bersyukur ra gawe skincare." Lho, justru sing gawe skincare niku sing bersyukur. Tapi kalau bentuk syukurnya jenengan misalnya wis ra apa-apa, aku ra gawe apa-apa, aku bersyukur. Iku bentuk syukurnya jenengan. Bukan berarti yang pakai skincare itu tidak bersyukur. Justru itu adalah bentuk syukur. Apa maneh wong wedok-wedok kan kebutuhannya akeh. Krim pagi, krim malam, krim beduk, krim asar. Ono kabeh. Kadang ono hembodine, foundatione, gerung kok opone, minyak wangine. Nek bapak-bapak kan simpel, nek bapak-bapak kan masih gak adus gak apa-apa. Justru itu bentuk syukur. Padha kayak panganan, makanan, cara bersyukurnya bagaimana? Napa mengucapkan alhamdulillah saja? Mboten. Justru bentuk syukur terhadap makanan, ini makanannya dibagikan. Misal, kula masak rada akeh karena bentuk syukur saya niki rezeki lancar, kula masak rada akeh tak bagikno. Oh, kula mboten gadah rezeki sakmonten damel bagi-bagi. Bentuk syukurnya adalah memastikan bahwa sumber makanan yang dikonsumsi adalah sumber yang halal. Kenapa kok harus sumber yang halal? Bu? Bu? Jawabnya dalem, Bu. Ibu. Kenapa kok sumbernya harus dari sumber yang halal? Karena sumber yang haram akan mempengaruhi kecerdasan, pemikiran, dan kesolehan anak. Makanya lare-lare sing dipakani apa? Dipakani itu ya dipakani lah. Lare-lare yang diberi makan dari sumber yang halal dengan sumber yang haram itu tingkat kecerdasannya berbeda. Kok ono arek dipangani dari sumber haram, kok sek pinter, berarti kesolehannya yang bermasalah. Oh, larene soleh, biasane kecerdasane atau kepribadiane ra pati apik. Bahayane sumber makanan yang haram. Karena apa? Saripati yang akan masuk dari mulut ke perut itu akan mengalir ke peredaran darah dan dia bergabung menjadi mudghah. Mudghah itu segumpal darah. Segumpal darah yang menentukan baik buruknya tubuh. Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal darah. Idza saluhat saluhat jasadu kullu. Nek segumpal darah niki wau apik, sak awak melu apik. Idza fasadat fasadat jasadu kullu. Nek segumpal darah niki wau elek, sak awak melu elek. Apa itu segumpal darah? Hati. Ternyata makanan yang masuk ke dalam tubuh berpengaruh terhadap kualitas hati. Bahkan nyuwun sewu, Bu, Rasulullah ketika mau melakukan perjalanan Isra Mi'raj, kenapa dadanya dibelah? Kenapa kok hatinya dibersihkan? Terusnya Rasulullah sudah bersih dari dosa. Rasulullah sum'ah. Kenapa kok hatinya perlu dicuci lagi? Nopo kok malaikat Jibril nopo membersihkan hati Rasulullah di sebelah sumur Zam-Zam? Kenapa? Karena Rasulullah juga pernah ada di dalam rahim seorang ibu. Makanya bentuk syukur dengan cara memastikan makanan yang masuk ke dalam tubuh adalah makanan-makanan yang halalan thayyiban, apik lan manfaat. Do you understand? Kalau yakin sing hadir mriki pengen anak-anaknya soleh-solehah kabeh nggih? Pengen anaknya apik kabeh nggih? Pengen anak-anak yang bisa membawa orang tuanya ke surga. Leres nggih? Monggo niru dongane Nabiullah Ibrahim alaihissalam bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana waqina adzabannar. Monggo bareng-bareng. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Mugi-mugi sedaya keturunane keturunan soleh solihah. Niku diwaos ping 3 saben bakdo salat, subuh ping 3, duhur ping 3, asar ping 3, sampai nek jenengan salate 5 waktu berarti 3 kali 5 sedina 15. Rabbi habli minas solihin itu tirakat untuk anak-anak kita biar menjadi keturunan yang soleh soleha. Anak-anak sing apik sing iso mbanggakne wong tuane. Amin Allahumma amin. Karena tantangan semakin berat, cilik-cilik sakniki kudu pinter ngaji, ojo sampai gak iso ngaji. Sing dikonsumsi kudu sing apik-apik, ojo angger isuk awan bengi tor monitor ketua. Ya sing apik-apik, ya solawatan-solawatan, ya biasa. Arek biasanya solawatan to nggih. Allahumma sholli wa sallim. Nah, kudu ngaji, ojo sampai gak ngaji, wajib ngaji. Wong ngapunten Bu, nek siiran-siiran tentang ngaji, nek jenengan sampun sering kepireng, wah akeh lagu-lagu sing ngelingno kula jenengan kudu ngaji. Lah apa sih kok kudu ngaji? Lah Bu, arek-arek gak iso ngaji lho Bu, jenengan sedo, sapa sing kate ndongakne? Anak-anak ra iso ngaji, wong tuane wis kate mati, mati. Napa mati napa? Wong tuane wis kate sedo, nafas sudah di ujung wis engkik-engkik. Ibumu wacakno Al-Qur'an. Ora iso, aku gak iso maca Al-Qur'an aku. Iku lho bukakno HP, HP murotal YouTube. Delen nang nggone kupinge ibu. Lho awakmu ora iso ngaji mboten saged, terus bukakno YouTube sik aku duwe HP, tak bukakno YouTube, tak bukakno YouTube. YouTube murotal Al-Qur'an dipetekno YouTube, dadak ono iklane Shopee. Jenengan waya nafas wis kate entek. Susah napa mboten? Susah. Sedih napa mboten? Sedih, nelongso. Makane kudu ngaji. Nyuwun sewu Bu, wong walang ae ngaji. Semerep walang. Ora ngerti walang. Walang kewan iki lho Bu. Nek zaman biyen nek jenengan semerap ana lagu Walang Kekek, semerap? Ah, semerap nggih. Lagune piye? Walang kekek. Ah, aduh. Eh, wong kok kaya gak duwe daya ngono to yu. Ayo. Walang kekek, mlebune kek ya. Ya. Kek, kek, mlebune kek. Awas wayah kek ra mlebu. Ayo. Wis sak mlebu-mlebune. Walang kekek warnane ijo maber mlayu ning suket ijo, aja ngenyek dek bocah sing bodho, rajin ngaji ben ora katut bodho. Eh ya ya. Eh, jawab, Bob, Bob. Jenengan iku nyauti apa? Sebelah kene, iya. Kene, ana loro nggih. Eh ya, iya. Jawabannya sing pertama, ya, eh, ya, ya, eh, ya. Sing pertama ya, eh, ya dhisik, sing kedua, eh ya, eh yo. Jawabannya ya, eh, ya, iyo, iya, iyo. Ngono lho, Yu. Do you understand? Sini, sik Mas, meneng. Tak bagi telu, nggih. Regu A. Nggih. Regu B. Nggih, niki regu C. Mulai teko kene. Iki selempit-selempit ki melu apa ora? Eh, regu A. Eh ya, eh yo. Ya Allah, kayak wong akeh hutang temen. Eh ya, eh yo. Ya eh. Nilainya 65. Regu B. Ah. Ayo siap tak gorong yuk. Eh ya, eh yo. Eh ya, eh yo. Ya eh. Lumayan iki regu B apik iki. Tepuk tangan untuk regu B. Alhamdulillah. Nilainya 66. Ayo, regu C. Bu, ayo sing apik lho ya. Awas ora apik. Iku swidak-swidak kabeh. Lho. Ibu-ibu mburi njawil kancane ayo melok, Mbak. Ayo. Eh ya, eh ya. Apik-apik. Eh ya, eh ya. Ya eh. 90. Alhamdulillah. Nggih, ngapunten. Iki regu akeh hutang. Iki regu doyan mangan. Eh, meneng. Regu A, regu B, regu C, diam semuanya. Ayo, regu nyelempet iki. Ayo. Salah gawe regu dhewe nang kono. Ayo. Eh ya, eh ya. Ya Allah, iki regu keluwen iki. Ya, ya. Walang kekek warnane ijo maber mlayu ning suket ijo, aja ngenyek dek bocah sing bodho, rajin ngaji ben ora. Ngantuk ditangleti kalih tanggane, "Pengajian oleh apa?" Eh! Maksudnya ya iya iku lho. Berarti kula ngomel ket wau sampai saiki sing dieling mek iya tok. Sallu ala Nabi Muhammad. Pripun niki? Sampun apa lanjut? Sampun ngantuk napa dereng? Dereng ngantuk nggih. Dereng pegel. Jenengan dereng pegel. Dereng ngantuk. Alhamdulillah. Berarti niki lanjut terus. Berarti Syekh Adil Ali bin Ali mengatakan bahwa yang pertama nek kepengin bahagia, kepengin atine tenang, sing pertama kudu ridho. Yang kedua berarti kudu syukur. Yang ketiga, ada yang sering kula jenengan lupakan, ada beberapa hubungan yang perlu kula jenengan pikirkan. Apa itu? Hablum minallah kalih hablum minan nas. Hubungan dengan Allah dan hubungan sesama manusia. Le, sampean kan wis ganteng-ganteng sarungan. Sarungnya ojo dicencing sampai kene, Le. Pupune kene, berdua, satu, dua, sini tak sangoni, cepetan. Cepetan rene. Wong loro, wong loro. Iki apa wong telu ambek cilik iki lucu iki. Ya rene, rene le, rene. Rene tak sangoni, tak paringi sangu. Purun mboten? Purun mboten? Ora. Iku purun mboten? Purun, ha kene kene, cepet. Heeh. Ayo le, heeh, iya. Alhamdulillah. Rene, rene, rene. Alhamdulillah, heeh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pinter. Sampean kelas berapa sayang? Kelas 3 SD. Oke. Irung, irung. Sini, tak sangoni. Hadap sana ya. Hadap sana. Apa sih wajahnya kok metenteng ae? Guyu. Mana? Mic, mic, nyambut mic, nyambut mic. Cek, cek, cek. Hah, tak sangoni ya. Kabar ya. Siapa namanya? Pegang. Abizar. Alah. Kamu kelas berapa, Zar? Kelas berapa? 4. 4. Cita-cita besar pengen jadi apa? Pemain sepak bola. Apa niku? Oh, pemain sepak bola. Yo, tak dungakno kamu jadi pemain sepak bola yang soleh. Amin. Apa sih kok ora iso guyu ngono wajahe? Guyu, guyu coba. Hehehe, neng mik, ayo guyu. Hehehe. Nah, kamu namanya siapa sayang? Resi. Resi. Nama panjangnya siapa? Pradana Hafiz Alfaresi. Oh, bagus namamu. Siapa yang ngasih nama? Ibu. Hah? Ibu. Ibu. Ibu teko rene apa ora? Nggak tahu. Duh. Lah sampean tadi kesini sama siapa? Sendiri. Sendiri. Oh, karo dhewean rene? Sama ayah. Duh. Ayah neng ndi ayah? Ndi ayahmu sing ndi? Betul. Ayah, ngur celuk. Pak. Wes, wes. Kamu cita-cita besar pengen jadi apa sayang? Resi? Sama. Sama, pemain sepak bola. Alhamdulillah. Kenapa emang pengen jadi pemain sepak bola kenapa? Iki ngapa ta ya? Em, kenapa pengen jadi pemain sepak bola kenapa? Ben iso ngegolne bola. Oh, ben iso ya wis ora apa-apa. Nah, wes pegang ya. Siapa yang mau duluan? Sut, sut, sut. Kowe sik. Lho aku menang. Lho kowe sik, kowe sik, kowe sik menang, kowe sik, kowe sik. Kowe kalah. Ya, wes sampe rene, sampe kono. Ki sing menang, sampean menang ya? Ya. Menang, ya, oke. Dua orang ini dengarkan aku. Setiap kalian bisa menjawab satu pertanyaan tak kasih 100.000. Kalau dua, iki lapo wajahnya kok ngene iki? Guyu. Setiap kalian bisa menjawab satu pertanyaan tak kasih 100. Kalau dua, 200. Kalau tiga, 300, tergantung berapa yang bisa dijawab. Tapi dengan syarat tidak boleh ada yang mendudukkan. Mendudui atau ya itu pokoknya ora oleh ono sing mengasih tahu. Nah, ono sing mengasih tahu, pertanyaan batal, sampean balik ora nggawa apa-apa. Tapi kalau kamu menjawab sendiri meskipun salah, tetep tak sangoni. Tetep tak kei hadiah. Berarti syarat ini paham to ora? Berarti wong iki wis mantuk-mantuk iki. Oke. Pokoknya setiap satu pertanyaan 100. Ora usah wedi salah. Salah rapopo. Salah gak masalah. Al insanu mahallul khata wan nisyan. Menungso panggene salah, panggene lali. Sing ra oleh oleh contekan. Setuju? Setuju? Ngadep rono. Lho, sawake. Nah, sing gagah, gagah. Ya Allah, kopi ae sampean ki sakno temen. Ya wis ora apa-apa, kok disangoni gawe tuku kopi ya lah ya. Pertanyaan buat Resi. Syekh Adil Ali bin Ali ayah. Sik to yur kok mengatakan bahwa kunci ketenangan dan kebahagiaan, gampang toh, ada beberapa hal yang tak sebutkan tadi, ada beberapa untuk menuju ketenangan dan kebahagiaan. Apa saja? Satu. Satu. Apa boleh? Salah rapopo jawab ae, tak sangoni tetep. Satu sembarang le. Sampean tadi mendengarkan aku apa ora? Dipakai mic-nya. Mendengarkan apa ora? Dipakai. Mendengarkan. Mendengarkan. Ketawal. Ketawal. Ya wis nak ketawal ngerti berarti. Apa kunci ketenangan yang pertama? Salat. Salat. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Apalagi? Dua. Mengaji. Mengaji. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Tiga. Iki ngopo to ya? Tak ganti pertanyaane. Sem, Mbak, iki duwete cek semangat arek iki kene-kene. Semangat ya Le. Jawab ae, salah gak apa-apa, masih salat, mengaji, zakat, puasa gak apa-apa Le. Ngene. Ngombe larutan jam kaki 3. Oke, pertanyaan buat kamu. Apa ya? Wis ngene gampang. Bacakan niat sholat subuh. Subuh le. Subuh. Ayo. Ora iso? Mboten. Saya tak ganti pertanyaane. Wis ngene sing gampang. Doa mau tidur. Nah, gampang ya toh. Allahumma ya wa bismika amut. Oh ya ora apa-apa, tepuk tangan dulu. Bismika, yuk. Bismika Allahumma amut. Duh. Wis ora apa-apa, tak sangoni 100. Ambilin itu tolong sayang. Satu aja, satu. Walah langsung disai ora. Rencana uangnya buat beli apa? Dipakai mic-nya. Rencana uangnya buat beli apa sayang? HP. Buat beli HP. Alhamdulillah. Nggih, wis ora apa-apa iki, kau mulai ya. Heeh, wis kopi agak penting, sing penting HP ora apa-apa. Wis, balik le. Alhamdulillah. Wis sampean balik. Irong. Nah, alhamdulillah. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita ya Bu ya. Karena kan pada hakikatnya orang tua itu pasti menginginkan anak-anak yang solih-solihah. Orang tua itu pasti pengen anak-anak yang bisa membanggakan. Baik di dunia maupun di akhirat. Karena bagaimanapun juga, Bu, anak ini siap, kamu sudah siap? Dipakai meke, sudah siap apa belum? Siap. Siap, oke. Kene, Mbak, duitnya, geser ke sana, sayangku. Sudah siap? Kamu kesini sama siapa tadi, sayang? Bapaknya nanti bapaknya. Ibu. Hah? Lungo. Lungo. Oh. Kesa. Oh alah, ya wes, ya wes. Oke, tak kasih pertanyaan. Mau yang gampang apa yang susah? Gampang. Gampang. Oke. Kamu niat sholat subuh bisa nggak? Enggak, ya wes. Apa ya yang gampang? Apa ya yang gampang? Yang gampang. Wes, ngene wae, doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima Iya tolong. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Alhamdulillah. Mau lagi apa enggak? Dipakai mic-nya, mau lagi apa enggak? Mau. Mau. Emang rencana buat apa? Rencana buat beli apa? Rencana buat beli apa? Kartu. Hah? Kartu. Kartu apa le? Kartu tepuk. Hah? Gak kerungu kartu apa? Kartu tepuk. Oh, kartu tepuk. Iki. Coba delok. Delok. Oh, iki. Delok kartune yo, iki yo. Ono mana ora? Walah. Iki kartune iki. Emang iki cara mainnya piye le? Tepuk. Nah, ditepuk. Terus sing nutup kalah. Sing malik menang. Oh, sing malik ngene menang. Oh, piro emang? Kaya ngene piro? Loh, sampean tumbasnya piro harganya? Aduh. Hah? Aduh. Aduh. Aduh itu apa? Main. Iya, harganya berapa? Ini loh le, regone piro? Kamu belinya duitnya piro? Gini le, gini misal ya, misal. Iki ono wong jual terus aku beli pintenan Bu, 2.000 lah. Berarti ini harganya 2.000. Kamu beli ini harganya berapa? 85.000. Wah, ngene iki 85.000. Ning omah sik enek. Oh, ning omah sik enek, akeh. Oh, nek sakmene piro sakmene? 2.000. 2.000. Oke, gini le, aku ikhlas nek misal kayak iki gawe tuku kartu. Aku ora ikhlas nek misalnya sampean karo kancane misalnya ngene. Ayo main. Kok sing menang oleh 5.000. Kok sing kalah berarti duit 5.000-ne tak pek. Iku ora le. Biasanya orang ngono nek main. Biasanya koyo ngono nek main? Ora. Oh, ora, pinter. Berarti ora apa-apa. Misalnya sampean main karo aku ki, wah kalah menang, aku sih menang, wis ngono tok. Oleh apa ora? Oleh. Misalnya duitmu 5.000, aku 5.000. Heeh. Sing menang oleh duit iki. Oleh apa ora? Ora oleh. Setuju? Setuju. Janji ya? Oke. Iki ora oleh ono hadiahne. Iki oleh dimainke. Wis ikhlas aku gawe tuku iki. Kok tukun mana ya? Sing akeh ya. Heeh. Apa iki tak gawe mulih? Tak pek oleh apa ora? Dipakai mic e? Tak pek oleh ora? Ya Allah, tak pek oleh ora? Oleh. Ora oleh. Gak apa-apa. Tak paringi 200 ya. Ini kan tadi pertanyaanmu pertama, ini pertanyaanmu kedua. Oke. Jawabnya sing semangat ya, Le. Ah, apa oh, sampean utange akeh ta, Le? Kae tak ewangi bayar. Ini, Le. Kamu tahu nggak 10 nama malaikat Allah? Malaikat Iya. Israel. Yo Israel, siapa mana? Malaikat satu. Mungkar. Mungkar, pinter Israel, mungkar. Sik, Nakir. sik, pelan-pelan, meneng, meneng. Ayo. Satu. Israel. Israel, terus Mungkar. mungkar, terus Nakir. nakir, terus Adam. Adam. Nabi. Hah? Malaikat. Adam ki malaikat endi? Baleni mana? Ayo apa baleni? Israel. Israel, Mungkar. mungkar, Nakir. nakir, Atib. Atip, Atit, Atid. heeh, Atit, sapa meneh? Rokib. Rokib, sapa meneh? Supri. Supri. Walah pusing aku lele. Ngene. Wis gini ae, kamu tak kasih gini. Nah, pegang ini, pegang. Pegang ya. Tangan kanan sayang. Nah, ini hadapkan. Oh, alah. Sik sik sik, sik, pegang. Ini di anu dilapi tangane ben ora jemek. Nah, tenang. Wis, tekek mriki tisune. Pegang. Nah. Kuning ngene. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Nah, tak paringi 100.000. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Tepuk tangan. Le, saiki basa Jawa. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ben ora ngelu ngombene larutan cap kaki 3. Lho sikil kok. Cap sikil 3. Baleni maneh, sikil, eling-eling sikil. Baleni. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ya. Ben ora ngelu ngombene larutan cap sikil 3. Tak paringi. Alhamdulillah. Seneng apa ora? Seneng. Seneng. Seneng biasa apa seneng banget? Seneng banget. Alhamdulillah, 200.000 ya. Bapakmu guyang-guyu. Le, kamu kan kamu berapa? Saudaranya berapa? Apa? Kandungnya, tunggale. Apa ya? Gini, adik kakak punya berapa? Punya. Oh, gak punya, kamu sendiri. Oke, tak doakan kamu jadi anak soleh. Kamu kenal aku nggak? Kenal. Kenal. Kenal yang dia, Pak Dewe. Kenal nang ndi sampean? Sampean kenal aku nang ndi? Neng YouTube. YouTube. Oh, biasanya ndelok. Oh, iya. Sapa sih jenengku? Umi Laila. Lho iya. Sampean kenal? Kenal. Kenal. Mau jare mau rene budal rene bareng bapak. Dewe. Dewe. Bapake ora ngajak bareng. Ning omah. Duh. Oh, bapake ora melu rene. Oh, omamu ning kono to, Le? Oh, alah. Ya wis. Wis mulia kono. Alhamdulillah, nggih. Ku anu diambil larutan cap kaki 3 ne. Ya. Semoga jadi anak yang soleh, yang bisa membanggakan kedua orang tuanya. Karena ya bagaimanapun juga, kita itu sebagai orang tua tugasnya adalah untuk mendidik anak. Anak niku titipane Gusti Allah. Nek kula jenengan tidak menjaga amanah dengan baik, bahaya. Nyun sewu nggih Bu. Napa malih anak dengan dadi anak soleh. Walah, ternyata omahe ning kene bae. Ya kono unboxing kono. Nah, dibuka bareng-bareng ayo. Awakmu oleh opo iki? Oh iya, dibuka kayak. Wah, oleh kelambi. Podo, isine podo. Ngono late ngomong, awakmu oleh telu, aku oleh piro? Podo. Mugi-mugi, wes kok dadak unboxing nang kono. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki anak-anake soleh-solehah kabeh. Pinaringan anak-anak yang ahli ibadah, anak-anak yang bisa menjadi qurrata a'yun. Peringatan Isra Mi'raj ini sebagai pengingat kula jenengan bahwa saking pentingnya perintah sholat. Mboten napa-napa Bu, anak-anake diperdengarkan lagu-lagu ingkang sae-sae, biar apa? Biar terdengar di telinganya. Ibu yang mengundang anaknya, ngundang anake harus diperdengarkan lagu-lagu sing sae-sae. Ojo angger ngundang ana bayi digudang tak kintung kintang kintuk. Ganti lagune, ganti sing apik-apik. Ya Allah lindungi Umi. Ya Allah sayangi Umi. Boleh. Iku doa orang tua untuk anaknya. Berarti misalnya iku mau sapa jenenge sing cilik iku mau? Abizar, berarti oh kamu Abi, aku Umi. Bapake ngundang Abizar turu, ya Allah lindungi Abi. Oleh, iku mau jenenge Resi, ya Allah lindungi Resi. Sampeyan jenenge sapa? Aisyah, ya Allah lindungi. Wis karuan ngono daripada tak kintung kintang kintung. Sing apik-apik donga kagem putra-putrine. Ngoten nggih Bu nggih. Mugi-mugi pertemuan kita menjadi pertemuan yang barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al-hisab. Allahumma ishfi anta syafi wa 'afi antal mu'afi. La shifa illa shifa'uka shifa la yughadiru saqaman wa la alama. Ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil Islam. Allahumma khtim lana bil iman. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah, pinaringan lancar sedaya urusane. Jangan lupa minum larutan cap kaki. Terima kasih kepada para donatur yang sponsor dan sponsor yang sudah berkontribusi pada acara malam hari ini. Mugi-mugi sedaya tetap pinaringan lancar rezekine. Amin Allahumma. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan, mugi-mugi manfaat. Kaula tetap wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.